wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, lakal lakuwata ila billah. Para bapak, para sedherek ingkang katuran mriki sedaya, kula niki dados wakilipun ponakan kula Bayan sak keluarga lan mboten kesupen besan muji nderek gembul niat. Dados tujuanipun tiyang kalih niku badhe ningkepi si putrane ingkang nami Pita patutan kalih Hasan, mugi-mugi Allah taala maringi wilujeng boten wonten aral setunggal menapa. Amin. Ing wekdal menika Bayan keluarga ngawontenaken syukuran. Istilahipun muji syukur dhateng ngarsane Gusti, mugi-mugi anggenipun gadah putra Garbini dipun paringi wilujeng boten wonten aral setunggal menapa. Amin amin insyaallah. Kula ing mriki kapurih ngaturaken boko setunggal ingkang werni sedaya kala wau ngaturi para leluhur-leluhur ingkang sepindah ingkang werni toya ingkang dipun peringati iki Nini Wahyu lan Kaki Wahyu, wahyune pangeran. Lan malih ingkang nomor kalih ketantawa hormat dhateng Bapak Adam lan Ibu Kawa, Bapak Kawitan lan Ibu Mungkasan, mula dipun peringati nggih nyuwun slamet sak ngajenge lan slamet sak wingkinge. Ingkang nomor 3 ingkang werni rujak ingkang dipun peringati Nyidam Kamulyan. Nyidamipun Hasan ingkang dipun paringake dhateng Pita saengga ing sakmenika dados wiji sejati ingkang dipun kandhut Pita udakara kirang langkung 7 wulan. Ingkang werni takir prungtang yang dipun peringati ndat sifat asma ngandim kusuma-kusumane Allah Bapa Rupa Ibu Cahya Nur ingkang dipun paringake kalih Gusti dhateng si jabang bayi muga piraringan rahayu slamet ingkang dipun kandhut. Lan malih ingkang werni sukul golong hormat dhateng Sunan Kalijaga, mula dipun peringati nggih mugi-mugi njagi antukipun Garbini Sipita dipun paringi wilujeng boten wonten aral setunggal menapa-menapa. Lan malih ingkang werni sekul buket hormat dhateng ahli kuburipun sedaya ingkang sampun sumare dhateng alam kubur, mugi-mugi ingkang dhateng alam kubur dipun paringi nikmat kubur, dipun paringi jembar kubure, padhang dalane, dingapura dosane lan diakoni umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing tembe dipun panggenan angsal panggenan ingkang mulya saking Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Lan malih ingkang werni pasung procot ingkang dipun peringati Nini Pawengkang Sari lan Kaki Pawengkang Sari sarining rasa. Wonten malih ingkang werni sekul gawa ingkang dipun peringati Nini Ragil Kuning ingkang mertapa dhateng mertabat 7, mertapa salebeting siti sak nginggiling toya. Mila dipun peringati nggih nyuwun slamet sak ngajenge lan slamet sak wingkinge. Wonten malih ingkang werni bucu 7 hormat dhateng anggenipun ngandhut si jabang bayi udakara kirang langkung 7 wulan. Mugi-mugi ingkang dipun kandhut diparingi slamet, ingkang mandhut dipun sami slamet sak ngajenge lan slamet sak wingkinge. Lan malih ingkang werni bucu hormat dhateng sedherekipun ingkang sepuh ingkang anem nyeblat sekawan gangsal jumeneng saking jaler saking estri, mugi-mugi ingkang dipun peringati nggih nyuwun slamet sak ngajenge lan slamet sak wingkinge. Lan malih hormat dhateng dinten 7 pekenan gangsal sura lan sasi rinten kelawan dalu netepi dinten Kemis Legi. Mila dipun peringati nggih nyuwun slamet sak ngajenge lan slamet sak wingkinge. Wonten saasan malih hormat dhateng Nini Danyang Kaki Danyang kang mbawursa bumi wopong mriki lan Danyang griya, mugi-mugi slamet sak lebeting griya lan slamet sak njawine griya, slamet ngajeng terus wingking rinten terusing dalu. Lan malih enten ganten wangen sekararum ngaturi hormat dhateng Mbok Siti Fatimah katura Mbok Siti Maryam. Mula dipun peringati nggih mugi-mugi benjing anggenipun babaran insyaallah dipun dugeni kalih Siti Maryam kadenge lancar mboten wonten aral setunggal menapa-napa, slamet saking Allah.
Salebeting kutha Binangun wonten kembang cepaka moya sinangga jati pemetik tan kenaning alum, sinangga tan kenaning owah. Mbok bilih si jabang bayi lahir kakung, mugi-mugi gantenga kados bapake lan dadosa lare ingkang soleh. Ngabekti dhateng tiyang sepuhe kekalih, ngabekti dhateng negarane, murakapi dhateng nusa lan basa tumraping agama. Mbok menawi lahir putri, mugia dadosa lare ingkang solekah. Tansah ngabekti dhateng tiyang sepuhe kekalih, ayune kados ibuke. Mugi-mugi ing tembe dewasa dadosa lare kang migunani dhateng nusa lan basa tumraping agama. Sedaya ingkang kula aturi ambengan malih enten uduk ingkang tengaron menika dipun wastani Idul Qadir. Menika ingkang dipun peringati Syekh Abdul Qadir Jailani. Mila dipun peringati nggih nyuwun slamet ajenge lan slamet wingkinge. Enten malih ingkang werni bubur kurma dhateng Nabi Ibrahim ingkang dipun peringati nggih nyuwun slamet ajenge lan slamet wingkinge. Setunggal malih ingkang werni panggang ayam ingkang dipun peringati Joko Pengalasan. Mula dipun peringati nggih nyuwun slamet ajenge lan slamet wingkinge. Sedaya kala wau nyuwun kalih Allah Ta'ala mugi-mugi anggenipun sedekahan menika dipun tami kalih Allah Ta'ala sehingga mbantu dumateng anggenipun ngandhut si pita dipun paringi wilujeng ingkang dipun kandhut lan wilujeng ingkang ngandhut. Mugi-mugi angsal slamet sak taun tuwae, slamet sak raja kayane, slamet sak kebuahanipun ingkang dipun pengku serinten lan sedalune. Mekaten anggen kawula nglaraken kajatipun bayan sak keluarga lan besan muji mugi-mugi para rawuh sedaya kula suwuni pandongane mugi-mugi Allah Ta'ala maringi keselamatan anggenipun nggarbini slamet ngajeng terusing wingking. Saking kula cekap semonten mbok wonten klentak-klentu kula anggen kula ngaturaken kula nyuwun agunge derek ingkang katuran mriki sedaya kula akhiri taufik wal hidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Cita-cita ya berawan Allahumul Fatihah. Samatin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakiran amin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biya min jami'il ahwali wal afat wa taqdiru wa tutahhiru nabiyya min jami'i sayyi'at wa tarfa'u nabiyya indaka 'ala darajat wa tuballighu nabiyya salqayat min jami'il khairati bil khayati ba'dal mamat. Allahumma tawil murana wa safi sayyidana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa amalana wa razaqana wa ilal khairi qaribna wa syarri ba'dana wa dhihawaijana fil akhirah. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina Rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah.